Para sederek pamirsa ingkang kinasih, salam berkah, salam tentrem rahayu. Kula Joko Prastyo, Pendeta GKJ Demak Ijo, minangka utusan klasis kang Yogyakarta Iring Kilen kagem pelatosan ing STAK Marturia, kepareng badhe maosaken sabda winedhar ingkang kaserat dening Bapak Pendeta Yusuf Sugino. Sabda panginipun Gusti ingkang kawedhar ing dinten menika Jumuah 26 Desember 2020 kaburutaken saking kitab Jabur bab 198 ayat 13 kanthi jejer ngluhuraken Allah. Badhe kawaosaken mekaten. Kete iku kareben padha memuji marang asmaning Yehuwah awit mung asmane kang luhur kamulyan ngungkuli bumi lan langit. Kidung pangalembono ingkang sinerat wonten ing KPJ 380 gangsal kanthi irah-irahan srengenge nyunar kanthi mulya cakepanipun kados mekaten. Srengenge nyunar kanthi mulya manuke ngoceh kelawan rena. Angine midhit ana ing wit-witan, kewane bebungah ana ing pasuketan. Kabeh padha muji Allah kang mulya. Kabeh padha muji Allah kang mulya. Kidung kasebat nyariosaken kados pundi jagat lan isinipun menika sami ngaturaken pangalembono dumateng Gusti ingkang akarya jagat. Waosan kita wekdal menika mratelaken bab paseksenipun juru Mazmur ingkang nyariosaken kasaenanipun Gusti Allah dhateng sedaya titahipun. Jumeduling srengenge ing sisih wetan lan angsulipun ing sisih kilen, lintang rembulan ingkang sumunar ing wanci dalu minangka bukti nyata kawigatosanipun Gusti. Malah sedaya ingkang wonten ing jagat menika pancen kacawisaken dening Allah murih karaharjaning umat. Awit saking menika juru Mazmur mirunggan ing pasal 198 menika ngajak dhateng sedaya titah sami ngluhuraken Allah ingkang boten nate kendel tansah ngrimati jagat tuwin umat kagunganipun. Kados pundi anggen kita sedaya caos pangalembono dhateng Gusti menapa namung lumantar kekidungan lan pepujen kemawon? Tentu boten namung menika. Nanging langkung wiyar malih pepujen kita kedah tumus wonten ing patrap utawi tata lampah gesang kita ingkang tansah ngluhuraken Allah. Dados ngluhuraken Allah menika boten winates ing satengahing pangibadah. Nalika kita sami ngempal ing kempalan pandonga, pitstone utawi panyuraos kitab suci. Ngluhuraken Allah menika kawarna ing satata gesang kita. Ing pundiya papan lan ugi ing sadengah kawontenan. Sumangga kita dadosaken gesang kita minangka sarana kangge ngluhuraken asmanipun Gusti Allah. Mekaten para sederek, pamedhar sabda panginipun Gusti lumantar nungan sadar. Sumangga samangke kita sedaya lajengaken peladosan ugi pakaryan padintenan kita kanthi tansah ngrumaosi bilih sedayanipun ing gesang menika saged kalampahan awit saking kersa tuwin berkahipun Gusti piyambak. Amin.